Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi malih kali channel Bang Rija iki ini siwalan pemirsa mampir tuku siwalan iki lho. Pintenan lek? 10.000 sakmene. Biyen 5.000. Saiki 10.000. Ya biyen yo beda sih. 10.000 ya wis, sitoke Mas. Beli satu. Salane wah iki lagi buka Mas. Nggih lagi buka biasa. Dondonan kan. Nggih. Ya. Wis, Lah nek ngene iki piro Mas? Apa? 10. mungkin sampean rentok mobil nggih. Iya. Iki kepasi nek siwalan iki pengen Dilarisi. Nang ndi sih? mantuk. Kok di review Alamatnya ya? maksudnya. Alamatnya di samping SD. Merah. Lampu merah kan. Mulai rame nih. Mantuk ya. Kita review ning omah. Mangan siwalan. Sopo ra? Kelala nek bakal ya, biasanya itu kecil. Sampai orang juga ya, malah lontar lah. Kita itu baju sih. Apa kok? Itu tak pangan aku ini. Yo. Ora ento. Ora ento. Nanti apa? Ya kok Bah. Ora kandhane teko kentot. Sudah sampai. Ajo none. Kok nek Pak teko. Tuku siwalan. Ya mana iki? cuman siji tok. Ya. Coba pengen pasang tripod iki. Nah, ini pasang tripod. Pasangnya iki banget. Yes. Yo. Oleh makan iki yo, Dik. Oleh dadak Mengandung nutrisi, Mang. searching dhisik kok. Iya. Google. Ah, Tak kira gak entuk. oleh. Lha iki lagi jajal Nek gak entuk ora tak kemana. Tak pangan dhewe nek gak entuk. Nah, Aku setting biyen nang kamera. nek rodok ndi lho. Supaya ya Allah, ke itu ya Allah bener. Hidungmu lagi ya, Dik. Dan sik foto ibu ya. Kowe. Oke. Oke guys, lanjut iki. Review guys. Kulit nasi guys. Sing kuwi apa yang mulai, Dik? Mak siwalan mak. Aku petuk siwalan aku tak tuku ki lho. Siwalan 10.000. Papat. Hidungmu wapi to, Mak? Tak roh. 6 ora. 6 ya.
Kita Aja ngombe anune lho. legen. Kene. Gak, aku nek legen gak ngombe. Mau tak pengengi mak arep tuku yo. Takok. Ya iki regane piro kaya arep tumbas. Ora takok to. Aja iki entuk iki ya. Nah, iki to nek biyen regane murah, stok 500 nek biyen yo. Nek biyen, nek saiki 2000 sih to. 2000 piro iki? Aku le tak orang ini. Gak manggilmu Mas. Tere. Tere angel ya. Iso. Berarti metu golek siwalan. Ora. Oh berarti anu marani teko mebuke. Dudu gak oleh. Duh enak ya. Apa ora oleh jare gak oleh mansiwalan jare mak. Tekan. Dua HP ini mbok gowo. Ya ini. Ana iki. Iki ya. Tak goleki. Apa tak upload yang video si orang ini? Maling 20 iki. Ditutup iki. Lah Sampeyan iya. gak ro. Ya wis enekno. Tak kira buku konten. Iki tudoe nggo man kita sesek-sesek. Penontonnya pengen. Ya buka ah. Boleh moncret. Mak lho, mak iki lho mak. Di namanya Mas. Gak kerja aku ngerti. Rene. Rene ya, Mak. Rene ya. Tedas ora Dari si mungkin. lobak ora yo pinter. Gak iso. Dari segitu karo. Nek sing ngantus. Kanggo mangan. Malah sing dudu-dudukan malah apik yo. Itu tegas. Gini. Jadi nenek. Gak ketok neh. Wis. Cepet. Randeng tuh koncoku. Lho. Enak. Empuk. Oh ya. Gak iso tau ngandani kok. Ini iki nggone. Apa yang besok? Lore etane kelas 1. Karena berita anyar itu tak cerita. Mau lagi teko. Saya bakal terus ini. Apa yang besok ini besok? Ning. Tujuan. Ini nek bahasa Indonesiane jenenge lontar. Basane wong kene jenenge siwalan. Tunggu nek basane wong kene. Jane beda-beda. Nih tekan. Tekan. Ini Tak aja no. Sampai mau jarang gue besok. Besok coba no. Iya, besok yang mau wali poklek gagangnya tak gue mecah kelompok. Tak ada duit. Macam gak pernah mandi. Tahu di Nah. pintu. Ada ini jah, soalnya besok ini Ini landep. tak mau. Kayaknya agak seneng. PI wadah. Anu lho, Mas Rudi apa apa surat pindah bisa tak gawe. Ya, enggak misalnya yang besok ngene disuki. Cuman besok be mae. Iya, aku mbak. Ya. Mak ae. Cetek Jadi iki. kan Itu kan ngarep ngarep. kon golek surat pindah sik. Yo tak gawe susah. Alah tangan jembot. Gak kena no. Iki sik di anu neh. Bersihin neh. Sampai berarti. Iya. Ngetan wulan piye awake? Kok tak leren sik ning kono. Sing kok. penting ki aja tinggungan kan abot. Nah, medana mobil iki. Duh. Kok iso? Ing terlalu. Sinten niku, Mak? Yang nang pernah aneh main. Ya BAB anu. Heeh. Mari saiki sama. Kok cok nek ngono kuwi ya saiki. Ono jenenge. Kamu lihat. Lo entuk job 2 minggu tak kono jose. Ning Bandung, ning Bandung. Coba dong. Jadi periksa nase, udara dan ora. Cetawani mandor. Nek gelem bedal.
Kenapa sini? Betul. Bandung. Tidak Tapi paling cepet ya orang. Lagi Ini mending tidak aja. Paling suwe paling sak wulan. ki lho ben mari sik nek aku iki. Terus karo diri karo entuk wis. Sumpah mau. Aku nek urung mari teko kono diempet neh ayo. Malah. Yo anu koyo ning moralis kapal terus. Ini carane tak ketok to. Coba tok. Ketok. Lagu mecah-mecah iki Kan ana cek ya taring. anu nenek mandarin. Di mana Gitu. bukan niku. Mandiri akeh. Ngerti apa itu nek mandiri. Kemarin saya apa terus ngomong ngono mau. Ojo sih, mbek mari sih. Karo kecil kan si Indra. Oh, anu lagi pirang dino le. Iya. Koma urung lereng selen. Kok dilok kan mulai Sesasi sik ngono lho. Lah yo aku mlene. Aku malah tawake tambah loro ya mana. Bingung. Makan. Saatnya makan. Sono. Nah, iki rada Atas. atas. Nah, bakal pinter. Di mana mau? Ini dum-dum karo Dicampur. Empuk sing mbok makan, Mak. Mau sama Nah. Yang atas. orang atas banget. Oh, mak Pangan, Nak. Sing ki rada anu. Kayak nek banyune. Nenek nenek apa? Lah, ana kok apa? Masih murah kok. Kak. Nek film ini wong. Gak tahu ini dek, gak tahu tuh ngene iki. Ben jajan. Bulan. Untuk yang bodong anu ngantek ah. Ini sih nom-nom ya milih pas PTI. Gak iso, gue dicampur. Gak iso. Hah? Coba penak iki kayak apa ini? Ya lah itu makmu. Kayak teko. Bakung teko. Bakung. teko. Bakung teko. Enggak, Pak. Alhamdulillah ya laris. Kamu tuku siwalan. Biasanya yang ini sisa buah Pak tak mau. Saya ini tunggu ya. Kalau tunggu ya. Kayak pentol, ngurucat kayak sudah kayak pentol. Nah, bukan apa yang ngecek anu buah bro, kakek sambel Pak. Cocok ora? Ya ya. Jeruk apa? Jeruk apa? Jeruk Bali sing konggone marang tuaku. Sampai tak buka ini. Yo, tak buka aku tak campur ning. Bumbu rujake Pak e. Apa sih? Film kok ini kok dicampuri bumbu rujake Pak e. Tutorial buka ngene iki. Oke. Garis-garis deh. Garis-garis. Walah, langsung wah iki bumbu rujake. Lereng masih ana iki. Sakmono akeh. Cocok pas. Piye?
separuh ini. Dah. Ora ketok. Ketok noyan. Bukan. Ini saya ceblok. Ngerti ku ngene iki bikin. Pendilukan. Ya Mas sedotan. Ini mah koyo gawe Degan. pot. Ora yo bener ngene yo. Kak ketok ya ning kamera. Setelah itu Ndek no ning kene. Nih. Oh iya. ngono lho maksudnya. Aku ora kene ngono kok. Oh, Iya carane ngene lho, Mak. Ngono. Iki dibelah ngene. Terus ngene. ketoknya ngono kan. Kayak mecah kelompok. Terus ngene di serat ini terus ngene. Loh. Iya, iya. Oh ya. Iya iya iya. Jadi Digawe garis dhisik. ini. Wis nginep berani. Wis nginep telu ya ini. Loro. Tapi nginep jadi diajak itu di biasanya. Oh diocek ngene sih lagi iso. Nginep nol ke alum deh. Terus alum. Diocek separuh. Betul. Oh gitu. Wis. Guys, kita saatnya ngerujak ini. Pakai bumbu rujak ini, rujak pare. Kayak enak plastik bang. Terus ini kanggo mbok kulo. Kanggo apa? Kebersihan. Sama kabeh tuh. Kabeh. Tanji bu ada. Masuk enak bikin ini. Mbuh ya. Ke adone. Adone apa ta? Adone rujak yo koyo apaan. Ibu pinjam sih. Wis kok makanya. Kak, tadi kono bisa nih. Omongan. Omongan. Apa sih omongan? Ngono apa lho? Sama bisa nih kok. Gitu, Kenapa oke. gak iso ngomong? Terus nih. Oh, guys. Oh, ngono to guys, cilik guys. Ya aku juga tahu nih, guys. Sabar-sabar. Kayaknya aneh. Oh, ngono. Ada nek supaya kita punya sih. Tenang. Bisa. Lelas. Kata sih neng kulkas. Cek. Coba nih. Oh, mesti. Itu so. Yura lah. Angger gak nggo sambel. Ini plastikan. Cek
Sithik koyoke. Di cacahi iki besok. Ya. Iris gue besok. Besok kok tahan. Masuk ke atas. Tahu. Apa selawatan? Anu, Kang Ngaji, Cang Ngaji, kadro yo. Apa namanya? Enak. Enak. Tapi masuk cocok kayak ini. Gak cocok. Kaduan lah nyuting. Pedes-pedes. Ora nggo gula tok. Gak nggo sama Pakai Mario mat nanggo. Lah ya. Mak, suwajal, Mak. Ya. Wis lagi. Bu jajal. Aku urung jajal. Sak mengisi ya. Cukup ta. Oke. Legem. Gulone pake. Mungkin kok dimasak lagi. Sebenarnya. Tambah nih. Gulone soe. Tambah. Suju pedes-pedes. Masuk Mas Budi kan bisa rujak. Ngoce ya. Dirika. Jo. Oh, sekile beda. Wes, Mas. Cedakno iki. Nek gak dicedakno gak ketok iki. Apa cocok masuk dulu? Dia lagi kayak gitu sama. Cocok. Lho, mak lho nek dodol nggo jeruk ngene iki ya. Masa mak? Iya. Terus dikei nanas ngono kan benen. Iki gak banyu, Mak. Piye carane dicecek ngono? Wes tangan ya. Ditek-tek ya. Dicolek-colek nih. Rujak epak iki mak dicolek. Dicolek. Gak nek aku enak di banyu, rujak Banyu ya di asam. serut ngono kae. Ini sih. Wis manis. Ini sih. Rene. Oh, yes. Aneh. Iki guys. Guys, aku nyelok pemirsa rek, guys. Gak sampean dewi kayak sambel lo. Enak. Makanya gak oke. Nah. Wes kak iki Ini apa yang blenger kok. ya Blenger enak nek jake pam. enak blone. Ora rojake, suapane. Wah. Tak suapin aku. Omah, Loh, tak suapin. omah. Ya Allah. Allah. Kamu dewi. Nah, Kata saya. tapi iki tak kon ngantekno kate sih. Yo mumpung ra udan. Oh, Mangkat. nah, tak harus komen. Nyeluk emas nyeluk nang enak. Enak nak nyeluk emas. Oh, sama. Oh. Tak pakai kan? Neng dia aja mbok segari kulit. Bolong-bolong. Tekon di saurunge. Yang bolong-bolong. Walah. Antiku yo ge enek ambune. Biasanya duren, kulit duren yang. Siapa?
Dinggo liwatan tikus iki dikeki kulit duren ben tikuse Belum. gak lewat nih. Nek jeruk belum. Buah kae. Atasnya apa? Enaknya. Coba. Jaspol. Segernya. Kayak pelemah seger nih. Kemarin wetengku gak anu cah. Mana kae? Mana kae gak kamot. Kon anding kene kok ra gelem. Ben ketok. Guys, kita sini. Kini kene. Anu, angin. Mendung angin. Gua pe udan dura. Aku pengen bombah. Judan sik nek no. Tak yang ini. Mbok iwangi kok harga diri seorang laki-laki. Ya ora apa-apa sih jarine. Bojoku metek kok ora. Tak wangi bombah aja. Harga diri seorang laki-laki. Suwi selalu kurang. Sowan kau sendiri. Ya lanjut. Rudi enggak nama Rudi. Tes. Namanya sing akeh ya. Adem wetenge penak. Oke Mesra, terima kasih nggih. Sampun ningali channel Gua Rujak. Dewe iki. Pangan dhewe. Ono. Bermangan siwalan. Ini. Lu enak. Matur suwun sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku arep mangkat iki.